Tidak. Atau tambang sepapan. Memang jane pagelaran nenggih sepat pasir Jawi. Para turangga wis samapta ing gati sawega ing diri. Anganmu Jantara mlaku ning satu jangga nenggih Ki Dalang. Samapta ubara pening smedya kata kadadya ubara pening smedya tupawa tinumpang angken ing hakni mantrung rupe dupa sumundul diantarik samaweh perbawa jebak luksarane keker para hapsara hapsari widodara dari sami anak seni pagelaran nenggih kuda kepang endang bangkit kuda laksana Sikro Amurwani Smedinira Bapa Rasta Bapa Santri menengaken cipta nutupi bahan hawa sama ngelakaken nafsu patang perkara Takon ingkang sinih dikara nggih nuwun marang ngarsaning Gusti ingkang Maha Murid rancake pagelaran Enako sokono swara pating jlegur iku suarane utang semani nanging suarane para hapsara hapsari ngabolake apa kang kanggo panuwuning Prabu Jonggo ingkang wonten madyanipun Jopapat ingkang nyempeng wujuding cemeti nenggih sang Wang Sakri sang Dewan Ora sarewan ingkang sabu hanya kebati mereka kaya mengusahakan Hendra sang Jonggo nggih Bapa Rasta kasusur Prangga merantandani sampun paripurnaning puja Smedi Sikap Anggraja Bolan Poncon Rio